اللهم سلمنا والمسلمين اللهم سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين وعافنا والمسلمين واعف عنا وعن المسلمين وقنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل هذه البقعة بقعة مباركة نافعة دائمة إلى يوم القيامة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in nama ba'du. Wala musanifu rahimahullah ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi fiddaraini. Amin. Wahai atuha utawi piro-piro sunai jum'atan. Ya, hai'at iling. Bahasa hai'at itu lah sunnah. Ya. Sunnah-sunnah sholat sing di ketika ditinggalkan ya, dalam sholat ya, sholat sunnah dalam sholat ketika ditinggalkan itu tidak disunahno sujud sahwi itu hai'at ya. Tapi maksudnya hai'at di sini itu adalah sunnah sing prajumatan ya, sakdurunge jumatan. Jadi kesunahan sebelum melakukan jumatan atau adab-adabe wong ape jumatan ya iku hayatuha. Jadi sunah-sunah atau perkara sing disunahkan sebelum melakukan jumatan ya, iku hayat arba'u khisalin iku papat pira-pira tingkah ya. Jadi sunah-sunah jumatan atau sunnah atau prajumatan itu disunahkan empat tingkah, empat keadaan. Ya. Al-ghuslu suwiji iku adus. Yang pertama kesunahane wong nek arep ya muridul jum'ah, arep nglakoni jumatan iku sunate adus, ya. Disunahno adus. Maksudnya adus itu ora kok sekedar api adus itu yang wedhus karo adus junub lho ya. Jadi kabeh awake ora adus sing adi atau adus sing dadi kebiasaanmu ngono kuwi tak meninggalkan biasanya adus kebiasaan rambutmu ora tau mbok dusi gitu. Tapi maksudnya adus iki ya kabeh sak rambut-rambute didusi ya. Padha karo apa itu adus junub ngono kuwi. Ya. Adus lah waktu sunai adus jumatan itu dimulai dari setelah fajar shodiq ya. Jadi mulai kesunane adus jumatan itu setelah fajar shodiq, berarti setelah subuh ya. Pas waktu subuh wi lagi awakmu adus ngono niatono adus jumatan atau adus krono nekani jumatan. Bagi siapapun cek kuwi sing ahlul Jumat utawa oga nek ngarep nekani jumatan ya sunah adus. Jadi adus kanggone wong lanang sing arep jumatan, wong wedok sing arep jumatan. Walaupun wong wedok iku ahlul Jumat tetep disunahno adus. Wong merdeka utawa budak ya tetep disunahno adus ya. Iku umum dadi adus iki pokoke sapa wae sing ngarepno nekani jumatan maka disunahkan untuk mandi. Lah waktu mandi dimulai dari fajar shodiq sampai dengan khotib munggah nang mim
mimbar ya. Terus entek wektune utawa sampai Jumatane selesai ya. Ya wis Jumat selesai gak sunah, Dus ya. Tak ados Jumatan, dina Jumat ya ora sunah ya. Pokoke semasa sunah iku masalah ape nekane Jumatan. Cek kanggo wong musafir ndah tetep sunah, Dus. Wanta diful jasadi lan bersihakan awak. Yang kedua, kesunahane membersihkan tubuh dari bau-bau sing tidak sedap. Bau apa sing gak sedap? Bau kelek itu, abab apa maneh? Ya keringet iku sing apa iku bau sing kariha sing gak disenengi. Misalnya kok kelek ambune kecut ae ya, ya. Angger dikai aktivitas dilu kok wis ambune kecut. Ya, iki sunah di oset-oset apa jenenge kuwi? Reksona ya ta. Utawa di sunah apa ya, di kayak apa tawas ya. Utawa nek gak ngono mangano godhong suro nek ben aku sing apa iku kanggo wong sing keleke iku ambune gak enak, supaya ambune enak ya mangano kon konsumsio godhong suro lima lembar mbok godhog mbok umbi ngono ya. Iku insyaallah nek rutin sampai rong dina telung dina ngono paling wis awar ora mampu. Nek mampu ngene dhewe ora apa-apa, wong liya kadang ya to. Kadang mbok ambu dhewe kan ora apa-apa to ya. Ora mampu lho ya dhewe. Nggen dhewe kaya jelas ora mampu, tapi nek koncone iki sing aber ya. Makanya ya nek ape kumpul karo wong iku sunah ya awake iku diresiki. Ya, yo adus barang. Ya, awake diresiki. Ya. Walub susiyabi lan gang nganggo pira-pira pakaian albi di kang putih-putih. Nek duwe pakaian putih khusus Jumatan gawe yo klambi putih. Ya. Sarung ibu putih, nek duwe klambi ya apa iku sarung klambi putih ya klambi sing ijo. Mas Alex apa warna favorite Kanjeng Nabi ku loro, nek gak putih ya ijo ya. Kuwi favorite Kanjeng Nabi. Ya. Klambi putih senajan ora anyar, ya senajan ora anyar, sing penting resik ya. Penting masalahe wong iki pakaian kuwi ya nek kapane ora tau diumbah utawa rekak resik kuwi ndadekno gampang sumpek gitu. Mulane Imam Syafi'i ku dawuh man nadufa saubu qallahmu ya wa man tabarihu zada akluhu wa man nadufa saubu, barang siapa yang pakaiannya itu bersih ya, maka dia apa akan kolahmu akan sedikit sumpeke ya. Wes cobaan wae ya iki awakmu wis ngopo pakan siji ora sambu umbah ya. Ya ham yang dinamakan ham itu adalah kesumpekan sing yansha'u annaum ya. Ham bahasa Arab sumpek ya susah iku sing cenderung pada yansha'u annaum yang nyebabno turu. Jadi sumpek iso turu berarti ham awakmu ya. Awak sumpek tapi iso turu wangler atau plareane turu wae sumpekmu turu ya berarti iku jenenge ham ya hamun jenenge sumpek sing nyebabno atau yansha'u iso nyukulno iso menimbulkan apa turu. Ya nek ghom dhewe maneh ghom ya to. Nang apa iku nang wiritan nang Radul Hadad ya, ya kasyifal ghom ya. Ya farijal ham ya kasyifal ghom. Iku maknane padha. Ham iku ya sumpek, ghom iku ya sumpek. Cuman bedane nek ham kuwi apa kesumpekan sing iso ndadekno turu ya to. Tapi nek ghom kuwi sumpek sing ora iso ndadekno
turu. Lho ngono bedane ya. Ya kasifal gham ya ta. Ya farijal ham, ya kasifal gham. Ya kasifal gham, ya kasifal ham ki. Zat sing apa itu ya farijal ham, zat sing buka apa kesumpekan, kasifal gham sing buka apa iku mau ya kesumpekan padha. Cuman maknane ham karo gham iku beda. Jadi man sanado man apa mau nadufa saubu kola hamu, barang siapa sing kelambine iku resik wae maka akan sedikit kesempakan kesumpekannya ya. Makanya penting ngaji Nabi ku senengane ya resik bajune itu ya ambune wah wangi iku ben ben ora sumpek ya ben tambah cerdas ngono ya. Tambah ora sumpek tambah cerdas kuwi. Ya iku konsepe wong dadi ben penak makane paling minimal kuwi klambi ku rong dina ya. Rong dina yang dilebono bak nang diumbah. Aja sampe telung dina patang dina lagi mbok mbok umbah. Iku masalah kok ya. Sumpek wae turu wae marane kuwi masalah ya. Agar turu wae masalah berarti klambine ora tau dium diumbah ya. Masalahnya sumpek, sumpeknya akhirnya dadi nang turu wae. Jadi nganggo apa lapsus ya bil albidi yang kedua kesunahane pra Jumatan adalah menggunakan pakaian yang apa yang putih walaupun tidak baru. Beda dengan apa ketika hari raya mendatangi riyoyo salat Id ya. Kuwi apa mau sing sunahe nganggo klambi anyar senajan ora putih ya. Nek iku nek nekane salat Id. Jadi wayahe salate mau sing nganggo klambi anyar aja pas wayah halal bihalale utawa wayah istiqlal ya. Yo wayahe mau lho nganggo apa ngawayahe nekane salat Id mau lho. Itu sunahe gawe klambi anyar ora kok pas wayah nonggo ngono ya. Keliru ya iki wayah nong wayahe klambi apa wayah salat klambine lelekan biasa ngono klambi biasa sing dipakai kuwi ya. Engko wayahe ape nonggo klambine ape lho itu piye anyar ngono iki masalah ya. Sing bener kuwi wayahe salat gawean klambi sing anyar ya sing lagi tuku sing ditekono ibumu utawa wong tuamu ya. Lah engko nek wayahe nonggo klambi biasa ndah gak apa-apa ngono lho ya. Jadi wet-wet wangku tangguh cangkruk wayah ngono tangguh anu piye keliru ya. Wayahe salat mau sing kudu sunahe klambi anyar iku nek salat Id. Senajan ora putih. Wa ahdu dufri yang berikutnya ngetoki lan ngetoki kuku. Nah, ketok kukune diketoki. Ya, setiap Jumat atau Kamis ya. Kamis utawa Jumat pagi disunahno kukune diketoki. Lah ketika ngetoki kuku ya ono carane, ora kok angger ngetok ngono wae ya. Dadi ngetoki kuku kuwi sunahe mau tata carane adabe kuwi dimulai nek tangan ya, iku teko sing tengen tapi telunjuk, mulai teko telunjuke. Ya, telunjuk, terus tengah, terus apa iku manis, terus kelingking. Bar kelingking tengen pindah nang kelingking kiwa, terus manis, terus tengah, terus telunjuk, terus apa iku jenenge jempol kiri, terakhir jempol kanan. Iku carane ngetoki ya. Jadi urut kok telunjuk kanan, fret ya, terakhir jempol kanan. Iku nek tangan sing mbok ketoki kukune ya. Nek sikil mulai teko apa iku jentikane sikil tengen terus sampai terakhir jentikane sikil kiwa. Ya, diling-iling. Iki carane tata adabe wong ngetoki kuku. Ya. Paham ya? Jadi ada caranya. Terus selain ngetoki kuku ana maneh kesunane nek sing dibringos dicukur bringose. Ya, bringose dicukur. Dicukur atau digunting ya. Terus maneh
apa iku nek ulu kelek dijabuti. Ya, ulu kelek iku sunate dijabut. Ora dicukur ya. Tapi dijabuti. Awalnya memang loro tapi suwe-suwe gak ya. Praktekno to. Dadi ulu keleke kuwi dijabuti. Ya. Termasuk maneh ulu kempung, ngerti ulu kempung? Eh? Lho ngisormu lho ya. Ya. Lah kuwi sunah ya dicukur, ya dicukur iku dipotong. Lho iya memang. Jadi aja sampai paling tidak iku 40 hari iku aja sampai mbok jarno ya, ulu kempung ya aja mbok jarno ya. Paling tidak 40 hari sekali iku dicukur ya. Ben gak gerombol ngono ya. Ya. Iku sunate dicukur ya. Kanggone wong lanang, nek wong wedok dijabuti. Nek kanggone wong wedok ulu kembunge kuwi dijabuti. Ben kurang sahwate, ngono ya. Nek wong wedok kuwi ben kurang sahwate dijabuti sunahe. Paham ya? Nek sing dijenggot aja, jenggot kuwi dibet-bet ya. Maksudnya telu loro ndak gak apa-apa ya, jarno wae. Iku sunahe dijarno wae. Iku kesunane ya, selain apa ngotoki kuku, ngotoki ulu kempung, ngotoki ulu kelek, apa iku jabuti ulu kelek, terus apa iku jenenge nyukur bringos, iku adalah kesunahan. Wati bulan nganggo wangen-wangen. Wati bulan nganggo wangen-wangen. Menggunakan wewangian. Ya. Kanggone wong lanang, ya. Nek nah, kanggone wong wedok penting ora mambu, semubiar ngono wae, ya. Dadi nganggo wangen-wangen kanggone wong lanang sing arep budal. Nah, iki. Dasar hadise rawah Al-Bukhari hadis ke-743 wa ghairu lan liyane Bukhari an Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu qala dawu sapa sama Al-Farisi qala dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaktasilu rajulun ora adus sapa wong lanang yaumal jumuati ing dalam dina Jumat wa yatataharu lan sesuci sapa rajul mastata'a selagine kuasa sapa rajul min tuhrin bayane sesuci wa yudahinu lan lenganan sapa rajul min duni saking lengane rajul rambute dilengani ayamassu utawa demek sapa rajul minti bibetihi saking wangen-wangene omae rajul sumayah ruju mongko nuli metu sapa rajul fala yufarriku mongko ora misai sapa rajul bena isnene ing dalem antara wong loro ya sumayusalli mongko nuli sal sapa rajul ma ing perkara ing salat kutibat utawa kutiba kang den apa mestekake apa malahu maring rajul. Maksudnya iki maku tiba iku ya sing disunahno ya. Ora kok sing difardhokno tapi sing disunahno ya iku nekak salat tahiyatul masjid ya salat qabliyah Jumat. Sumayun situ mongko nuli nengklengake sapa rajul insot nengklengno kuwi meneng sambil memperhatikanku insot ya ansitu nek dawuhe Bilal ansitu wasma'u iku maksudnya ansitu iku meneng karo ngrungokno, meneng memperhatikan. Ora kok meneng turu ya, ngeling. Menenge aja meneng turu, tapi meneng memperhatikan khutbah. Iku insot jenenge. Ida takalama dalam nalikane guneman, maksudnya guneman kuwi apa mau khutbah sapa imam sapa imam, sapa imam sing khotib sing bakal dadi imam. Imam maksudnya nanggane khotib sadurunge dadi imam. Sebab apa iku afdole wong sing dadi khotib iku dadi imam ya. Iku afdole. Kalau tidak ada imam sing akdom atau kiai sepuh, kiai sing dihormati. Berarti sing dadi khotib iku ya dadi imam. Iku afdole kaya ngono. Mane bahasane kana al-imamu, takalama idza takalama al-imamu. Illa ghufira kejaba disepura lahu maring sapa mau lahu maring ima, sapa lahu maring rajul
Gufira ila gufira kecepet di sepura lahu kedua lajur emak apa perkara bena kang tetap endalmen antara rajul lah bena jumat lah endalmen antara jumat alu hurokan weneh. Jadi uang naik kapan adus kemudian apa mau bersuci kemudian dia itu menggunakan minyak wangi kemudian bertemu apa keluar dan apa bertemu dengan teman-temannya sejamaah kemudian sholat dua rakaat ya kemudian insot ya, tidak ada pahala kecuali diampuni dosa-dosane mulai dari Jumat ini sampai Jumat yang akan datang ngono ya itu nek nglakoni kesunane sing bener mau urut-urutane ya. Wa yustahabu lan disunahake apa al insatu apa meneng memperhatikan meneng nengklengake ngono tak bahasane nengklengno aku gak paham nengklengno iku memperhatikan diam seraya memperhatikan fi waqtil khutbati ing dalam waktune khutbah dadi waktune khutbah sunae in insat diam ya sunae diam memperhatikan. Kenapa rawa al-Bukhari wa muslimun wa gheruma an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa kanjeng Nabi idza qulta li sahibika yaumal jum'ati ansit wal imamu yakhthubu faqat lagaut idza qulta ing dalem ngarep ucap sapa sira li sahibika maring kanca sira yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat ansit ing pengucap ansit menengo sira wal imamu khalil ta imam ku yahtubu iku khutbah sapa imam faqat lagho ta mongko yekti teman-teman nganggo sapa sira artine piye iki nek awakmu ngucap nang kancamu ansit eh menengo ya menengo padahal khutbah ateku sedang berkhutbah iku wae iso dadekno ganjaran faqat lagho iku ganjaranmu iku nganggur ya gak oleh ganjaran iku padahal ngilingno ansit gitu. Apa maneh ku guyon ngono ya ngomong karo kancane lha ngene iki ya wa anda Abu Dawud min riwayatin Ali radhiyallahu anhu wa man lago ana terusane dalam riwayate diriwayatkan oleh Sayyidina Ali wa man lago wa man tasapan wong iku lago iku lamun nganggur sapa man falaisa mongko iku ra ana lahi kudeman fi jumati endam jumatane man til karupane mengurus jumat syaiun apa swiji-wiji jadi jumatane iku nganggur lawa iku nganggur jumatane. Alam yahsul tegese ora hasil apa sawabua apa ganjarane. Tilka apa ganjaran jumatan kamilan kale sempurna. Maksudnya ora oleh ganjaran jumatan sing sempurna. Ora kok gak dadi jumatane ngono gak. Walaku ta lawa iku mah perkara layah sunu kang ora bagus apa mam minal kalami saking guneman. Dadi guneman lagu iku guneman sing ora bagus, sing ora manfaati. Waman dakhala waman tasaba dakhala kula mlebu sapa wal imamu halu ta imanku yahtubi iku wis khutbah sapa imam, shalah mongko salat sapa imam sapa wong utawa rajul rakaatane kelawan rakaat khafifataini kang apa iku cepet karone. Suma ya jisu mongko nuli lungguh sapa man. Artinya kanek awang itu datang waktu ni imam berkhutbah teko kari berarti imamnya wis khutbah iku tetep disunahno apa? Tetep disunahno sholat sunah tapi oleh sholat sunah sing cepet aja suwe-suwe ya oblah sholat apa sih dipilih? Oleh sholat tahiyat al masjid oleh sholat qobliyah Jumatan atau oleh mbok niati kedua-duanya. Ya. Tapi kok misalnya dikon milih salat di sing apik ya tahiyatul masjid. Karena qobliyah mau iso mbok kodok sakwise jamaah Jumat. Ngono ya. Kuwi. Dadi nek tahiyat masjid wis kadung lungguh kuwi wis ora oleh gugur kesunane tahiyat masjid. Mulane awakmu nang masjid kuwi sadurunge lungguh ya. Iku sholat tahiyat al masjid. Nek wis kadung lungguh ora sunah tahiyat masjid. Karena wis kadung lungguh. Senajan lali, yo lali aku kadung lungguh. Madhep sareh. Sesuk apa tahiyat masjid yo ora sah. Wis ora wis entek. Cara apa ning arep masa aktif tahiyat al masjid iku lho.
wis entek dengan kita itu duduk di masjid ya. Jadi ngadek apa itu mlebu masjid langsung sholat tahiyatul masjid lagi lunggu. Nah sak dulu ya wis berarti ora usah sagat mas masjid ya. Ya, tapi iso mbok gandeni karo maca tasbih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ngono ta ya. Pun Pak Slun wallahu alam bisawab.